Dalu menika dalem pengin mengutip dawuhipun Syekh Shalih Al-Utsaimin wonten kitab Al-Khutabul Mimbari As-Sa'adah. Beliau dawahaken anna usulas sa'adah ayyajma'al mar'u fi hayatihi salasata asya. Pokok kebahagiaan seseorang adalah ketika seseorang itu mampu mengumpulkan 3 hal penting dalam hidupnya. Nek dawuhipun Syekh Shalih Al-Utsaimin, pokok kebahagiaan menungso niku nalikane wong kuwi iso ngumpulne 3 perkara penting ning uripe. Ayyajma'al mar'u fi hayatihi salasata asya. Nek jenengan iso ngumpulne 3 perkara penting ning uripe panjenengan, insyaallah uripe bahagia. Bahagia sing tenanan lho niki. Ora bahagia sing bahagia buatan mboten, tapi bahagia yang murni datangnya dari Allah Subhanahu. Loh, bahagia niki kan ora mesti wong duwe dhuwit. Buktine wong duwe dhuwit sing sambat ya jek akeh. Bahagia niki ora mesti uang sing kekarepane mesti diolehne. Mari kuwi bar kuwi bahagia. Urung karuan wong kadang mari oleh apa? Pengen HP oleh, mari kuwi jek sambat liyane jek ngresula, jek lara kabeh, jek jibek karepe dhewe pirang. Tapi kalau orang itu sudah mendapatkan kebahagiaan yang datangnya murni dari Allah Subhanahu wa taala, entah itu masalah uangnya minim, uangnya banyak, punya pangkat atau tidak punya pangkat, punya kendaraan atau tidak punya kendaraan, ya bahagia. Mulakno kadang ana wong keterane ning sawah, tapi wonge panggah dinaungi kebahagiaan. Isuk ning sawah, sore ning sawah, bengi leren ning omah. Tapi kok keterane panggah bahagia, wonge ditakoni ya bahagia ya duame. Anake 10 nyekolahne kabeh ya kuat. Ya lancar. Kalau dik wingi kula ning Etan mriki barokahe nek wektu jalan-jalan iya to, Dol. Duame. Ning tangga kula niku ana sing sapine manak kembar. Bahagia. Akhirnya kula jagongan karo badol ini sanding kandang sapi, badol karo ngidek tletong. Jagongan. Lah nggih sapi kok iso kembar. Lah nggih niki dereng tumon. Wis bahagia seneng karo ndelok sapi kembar wis cawengesan damai. Nggih tenan sapi kembar. Dadi lair loro. Wah iki cara ternak ditelateni ngono kuwi ngono ya tenan. Ses wian. Wis balik ning tema pembahasan. Ketika seseorang ingin bahagia, kumpulkan 3 hal penting dalam hidupmu. Bukan katanya Idam, tapi kata ulama yang alim, yang soleh, pendahulu-pendahulu kita. Yuhaqqiqu hajjami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Yang mana dia mampu bersungguh-sungguh, mampu melawan hawa nafsunya untuk mewujudkan 3 hal tersebut. Tak baleni pisan kas, pokok kebahagiaan manusia ketika dia mampu mengumpulkan 3 hal penting dalam hidupnya, kemudian dia mampu melawan hawa nafsunya untuk mewujudkan 3 hal tersebut. Jadi pomo lekas hawa nafsune ngejak menolak untuk melakukan 3 hal tersebut, dilawan, panggah dilakoni 3 hal tersebut. Krana aide sadar kalau itu adalah
pokok kebahagiaan. Paham? Lanjut. Amma hadis salasah fahia, adapun 3 hal tersebut nopo? Sing pertama adalah annallaha azza wa jalla wa aujaba alaina asyukru. Sadar diri bahwasanya Allah sudah memberi nikmat yang luar biasa terhadap diri kita, berupa kenikmatan sehat, kenikmatan kenyamanan, kenikmatan bisa bernafas, apapun itu tadi, pokoknya kita sadar bahwasanya itu telah diberikan di dalam diri kita, kemudian mensyukuri nikmat tersebut dengan sebaik-baiknya. Pokok kebahagiaan yang pertama, sadar bahwanya telah diberi nikmat oleh Allah, kemudian nikmat yang disadari itu tadi digunakan untuk hal yang dicintai oleh Allah. Karena maksudnya syukur niku sorfun ni'am li ta'atil tillah, nyalurne nikmat tinggi taat ning Gusti Allah. Istiqmaluha fima yuhibbul mun'im, menggunakan nikmat tersebut untuk hal yang dicintai oleh Allah. Napa? Nomor 1 pokok kebahagiaan, sadar diri bahwasanya telah diberikan nikmat oleh Allah, mari kuwi nikmat kuwi digunakne dingge taat ning Gusti Allah. Digunakne dingge perkara sing ditresnani Gusti. Contohnya napa Gus? Maksudnya pripun Gus? Dikei nikmat sehat, yo ngibadah. Ojo sampai Jumatan seminggu pisane ora gelem. Mari kuwi barang wis stroke sadar, pengen ning masjid. Dikei nikmat kendaraan, mobil, motor, omah, gunakno tinggi perkara sing ditresnani Gusti Allah. Aja kok gunakne maksiat. Dikei nikmat awak sempurna, gunakno tinggi perkara-perkara sing sekirane nyedekne sampean ning Gusti Allah, ora malah ngedohne. Dikei nikmat dhuwit, gunakno tinggi perkara sing ditresnani Gusti Allah. Sak liyane kok nggih mangan bertahan hidup, gunakno apa? Sak siri panjenengan, pokok sing berpotensi nyedekne ning Gusti Allah, sing berpotensi mendapatkan ridhonya Allah. Niku kunci kebahagiaan sing pertama. Lah ketika itu mampu dijalankan, kenapa kok itu tadi menjadi kunci kebahagiaan yang pertama? Sejalan dengan janjinya Allah, la in syakartum la azidan. Ketika panjenengan mampu bersyukur, maka nikmat itu akan ditambahi oleh Allah. Nyapa kok syukur iki mang dadi pokok kebahagiaan? Masalahnya nek wong ra gelem syukur, wal in kafartum inna adzabila syadid. Nek wong kuwi mang kok ora gelem gunakne nikmat-nikmat sing wis diwenehi Gusti Allah, tinggi nyedhek ning Gusti Allah, siksane Gusti Allah teko. Dilalah ditakdir sugih malah ngedohne karo Gusti Allah, akhire malah masalah. Karo keluargane masalah, karo anake masalah. Ditakdir duwe dhuwit malah tuku barang haram. Pil koplo, omben, LC, koplone akhirnya marai pedot sarape, nyiksa awake no mboten niku nek pedot. Duwe dhuwit malah tuku omben, bar nunggu nek is penyakiten nyiksa awake no mboten niku. Duwe dhuwit malah golek LC. Barang ini sing ngopeni wong akeh pancen yo luwih apik.
Tapi nek kok perjuangne mesti suwi-suwi kere. Iya toh? Gek sak api-apike perkara donya mesti enek masane. Masane. Kowe ibu sepuh-sepuh mbiyen ya kuru-kuru langsing. 50 munggah ya wis mendekati expired. Bahasa Jepange kadaluar so. Cocok? Mulakno wis nek dikeki nikmat apa ae. Ayo ndang dilereni nek digunakne perkara sing ngedohne karo Gusti Allah. Wi kok sapa jenengan duwe dhuwit nyambut gawe lancar. Iki masamu krana kehebatan jenengan. Mboten padha-padha bakul sego gorenge. Bumbune padha, oleh ora al asbab la tuni'an ka syai'an illa biidznillah. Sebab atau usahamu tidak akan membuahkan hasil kecuali dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Kesel kaya apa, tapi nek pusat ora teken ora bakal berhasil. Ana bocah penting nyang sekolah ra ngawaki. Moro-moro dadi dokter. Enek uang sing ketarane mempeng niba tangi, tapi Gusti Allah ora ngidini nek wong kuwi kasil. Ya ora kasil, leres no mboten? Mulakno kula niki kan sering ngelikni, bener jalur darat itu penting dan bagus. Tapi jalur langit itu juga luweh penting karena itu menjadi penentu. Penentu. Lah wong nek bar kuwi kok entuk nikmat, nikmat sugih, nikmat penak. Apa nikmat populer kaya sing ngomong. Tapi kok ora tinggi nyedek ning Gusti Allah. Bahaya. Wonten Al-Qur'an dipun dawuhaken, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Allah tidak akan menyiksamu jika kamu bersyukur dan beriman. Nek jenengan niki bersyukur terus konsisten menjaga keimananmu, Gusti Allah ora ngedukne siksane. Akan tetapi nek jenengan niku wau kok ora syukur, maksudnya syukur ora cukup muni alhamdulillah lho maksud kula. Tapi istimaluha fima yuhibbul mun'im. Nikmat memang lakokno dingge perkara sing sae, sing ditresani Gusti Allah ngoten lho. Pomo jabatan digunakne dingge kemaslahatan umat. Pomo populer dingge kemanfaatan. Dingge ngejak saenan. Pomo rezeki duit, pangkat apa sembarang kali iki digunakne dingge perkara sae. Imam Hasan Al-Basri dawaken ma'an amallahu ala abdin nikmatan fasulibaha illa bidzanbin. Allah tidak akan mencabut nikmat dari seorang hamba kecuali karena dosanya. Nikmate menungso niki ora bakal dicabut dari seorang hamba kecuali karena dosanya. Artosipun nek jenengan kuwi entuk nikmat kok karo sambi terus ge dosa, berarti nikmat itu potensi dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala hafidhoha ila bisyukrin. Dan Allah tidak akan menjaga nikmat seorang hamba kecuali dengan syukur kepada Allah. Nikmat kuwi bakal ora dijogo karo Gusti Allah nek jenengan iki ora gelem syukur.
mulakno dindang dieling-eling. Jenengan pengen no mboten nikmat sing sak menika jenengan gadahi niku ucul. Mboten to? Ndang gunakno nggih perkara apik. Mulakno nek enek tiang alim, tiang sepuh, ana wong dilalah diunggahne derajate karo Gusti Allah ngene-ngene atraksi pola. Niku wis karo meseme karo wis astagfirullahaladzim. Gek kuwi iki nek sapa? Nikmat sing digawe tak itu awake dhewe iki lho nek kelingan puisine cah cilik malam Selasa ndek wingi napa mboten? Mengutip dawuhipun Kiai Haji Mustafa Bisri. Puisine ora akeh. Tuhan Tuhan, aku sangat sibuk. Mek ngono tok to. Awake dhewe iki sok repot. Sok merasa sing paling kurang. Merasa sing uripe ra penak. Getih sing bendina mili ning jenengan iki lho. Belas. Jenengan ora tau kepikiran to masalah getih. Jajal moro ning RSUD. Sak kantong getih iki pira regane? Enek sing muni 400. Bedan jenengan. Dokter. Wong menantunya bedan. Tak kira bengkel. Apa tahu mikir ae dhewe, oksigen ning rumah sakit piro sak tabung? 1.200.000 bakule sing muni. Lho iki ibuke kuwi njajal cara jenengan bendina kon bayar. Kok dadak kowe iki lho barno ngene iki sing disyukuri apa, Gus? Gus. Ya sujakno. Gusti Allah ya ora kaya awake dhewe, Pak. Kuwi cara aku ngono lho, cara aku mari ngekeki cah hadrohi mari tak keki apa ngono. Bar kuwi ora matur suwun, ora digunakne nggih perkara apik. Kan gregeten aku. Tungkak kuwi mesti mumbul ning cangkeme cacah. Ya ora? Iya, sujakno Gusti Allah ki ya Allah, welase karo awake dhewe luar biasa. Lah dhewe duwe dhuwit titik ngono, kemlo elek. Karaoke kene nyangking, kene nyangking. Lah. Lagune sing Mas iki ndiki piye judule? Sing pertama piye? Pertamane. Refe piye? Ibarat kegayuh lintang aku wis klakson-klaksonan. Ya ora. Wis atraksi. Ngerawno wis kemlo walet ning prapatan mendem. Gaya patah hati. Ben aku dilarani ngene-ngene iki, ngene. Lorone lho sepiro. Longso abis. Rutinan mangan sengon. Monggo, kunci kebahagiaan yang pertama, syukuri. Nikmati apa yang telah diberikan oleh Allah dengan menggunakan nikmat tersebut untuk hal yang dicintai oleh Allah. Nggih majelisan, nggih sedekah, nggih jamaah, nggih jariyah, nggih wakaf, tinggi nulung wong. Nggih napa mboten? Tinggi nafkahi nyenengne keluargane. Niku. Ya, ketika kunci kebahagiaan yang pertama ini sudah panjenengan dapatkan, jaga terus. Dan tadi disampaikan yuhaqqiqu hajjami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Yang mana dia mampu bersungguh-sungguh
Melawan hawa nafsunya untuk mewujudkan 3 hal tersebut. Jadi hawa nafsumu kalahno ketika dilalah arep pengen nikmat memang dijak maksiat, lawanan hawa nafsumu. Aku pengen bahagia. Berarti aku gah dijak iki. Lawanan hawa nafsune panjenengan. Ibu-ibu duwe dhuwit arep tuku barang sing sekirane ra manfaat utawa malah ngedone dhek ning Gusti Allah. Akhirnya mek ngurusi gelang ae. Bendina dihitungi kretek. Karo kalung ning warung mbah diunggah nedukne. Ya tuku sak cukupe, penting ketok pantes. Ngono. Alah penting nomor 1 apa to? Sikatan. Yo, langsung bodoh gebres kabeh. Sikatan, kuwi paling penting kuwi. Wes, mudeng nggih nomor 1 niku wau. Sadar diri akan nikmat Allah, kemudian nikmat itu digunakan untuk hal yang dicintai oleh Allah, artosipun disyukuri. Pokok kebahagiaan yang nomor 2 nopo? Wabtalana wa aujaba alaina as-sabru tujahul balwa. Sesungguhnya Allah telah memberikan ujian kepada kita. Dan oleh karena itu Allah mewajibkan kita untuk bersabar dalam menghadapi ujian. Loh ujian ini ora mek gur, ora masalah duwe dhuwit tok. Duwe dhuwit barang kuwi ya ujian. Derajat kuwi ya ujian. Wong saiki lho wong iki kadang nek ra kuat penak, ra kuat derajat ngono ki ya bahaya. Bahaya. Lah kuncine kebahagiaan sing nomor 2, sabar akan ujian Allah. Tenang. Ora usah merasa paling susah dhewe sak donya. Sabar. Lah abot Gus, sabar ini ku abot jenengan penak lho, kabeh wong duwe cobane dhewe, nikmate dhewe. Nikmati saja bagianmu masing. Nek jenengan angger dinasehati wong kon sabar mari kuwi ora iso. Jajal kowe dadi aku, Kabeh jatahe wis enek dhewe. Nahnu qasamna bainahum ma'isatahum fil hayatid dunya. Karo Gusti Allah ki wong sing ning donya iki wis dijatah bagiane dhewe. Lah pokok kebahagiaan yang nomor 2 ini harus sabar akan ujian Allah. Uang niku nek gelem sabar akan ujian Allah, yo abot Pak, abot banget. Abot. Sabar niku abot banget. Tapi nek gelem sabar, reward dari Allah itu luar biasa. Wonten Al-Qur'an dipun dawaken, innama yuwaffas sabirun ajrohum bighairi hisab. Ganjarane hamba sing gelem sabar itu unlimited, tanpa batas ganjarane. Makanya saya bilang hasil survei membuktikan banyaknya orang yang di kemudian hari dimuliakan, dinaikkan derajatnya oleh Allah itu biasanya karena dia sabar di ujian masa lalunya. Leres? Sabar, rekoso wonge. Bojone golak. Sabar. Bojone garangan sabar. Anake nggodha sabar panggah didongakne.
Dilalah Gusti Allah ngekei reward dari jalan yang tidak dia duga. Sing nyoba iki tibakno munjule kok kene, Mulakno kan kuwatah to cerita. Lho niku Pak sinten niku? Gus, jenengan nek ngertos riyin mboten gadah napa-napa. Niku riyin masyaallah sakniki ngeten. Lho iya to, kower to kowe kadang nek cerita ngono iki. Lah kuwi pilih cerita kuwi pilih peken daripada cerita sing ngene. Mesakaken nggih niku. Wah, riyin niku penak tapi kemlau welete kliwat Gus. Jinan boten semerep. Aku tahu ngono. Enek tamu ngono mesakaken ya Allah niku mesakaken. Nggo ditungakne bareng-bareng. Gus, jenengan paling jek ning pondok niku polane latu-latune mboten kondusif. Terlalu liar. Ngono kuwi. Lah, pilih cerita sing ngawal mang. Senajan biyen tau dinyek, tau apa, tau gak iso, tapi baru kae sabar, wong kuwi entuk ganjaran sing unlimited niku wau. Walaupun sabar kuwi abot. Kanjeng Nabi dawuh, mayusibul muslim min nasobin wala wasobin illa kafarallahu biha min khotoyah. Tidaklah seorang muslim ditimpa kelelahan, sakit, kesedihan, melainkan Allah Ta'ala telah menghapus dosa-dosanya. Jenengan ini nek kesel, loro, susah, sing asli kuwi mang nglebur dosa-dosane panjenengan. Jadi sabar ae. Sabar. Maksudnya sabar niku pripun ora kok barno maksudnya sabar iki kon sabar meneng ora ikhtiar ngene mboten. Aja nyalahne takdir, aja nyalahne wong li, aja emosi, jangan mencari kambing hitam. Oh penyakit iki paling lebur dosa-dosaku. Ya Allah kok kesele koyo ngene, wis paling iki nglebur dosaku. Ya Allah kok susahe koyo ngene, wis sabar, paling iki nglebur dosane keluargaku. Uang iki kala-kala ya penak, kala-kala ya susah. Lah ngono lho. Tambani dhewe atine. Mayusibul muslim min nasobin wala wasobin illa kafarallahu biha min khotoyah. Tidaklah seorang muslim ditimpa kelelahan, sakit, kesedihan, melainkan Allah telah menghapus dosa-dosanya. Niku nglunturne dosa. Oh ya aku dingin tas gering ngono saiki kan netes neh ngene. Oh tas luntur kok oh enak. Kil kasrodo ita itu istighfar neh ngene iki. Bahaya. Dong nggih kudu sabar. Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Ketika Allah mencintai hambanya, Allah menurunkan ujian kepada orang tersebut. Uang kuwi nek ditresnani Gusti Allah tibakno malah diuji. Lakno jenengan ora usah gumun, enek uang lho Gus, ya Allah. Tangga kula niku lho Gus, kanca kula sekolah niku lho Gus, ya Allah, duwite panggah akeh. Maksiat mendem los, judi los. Kula niku lho manut jenengan bendina kon jamaah kon ngene, ya Allah dhuwit mek iki ya. HP ya layar bentet. Sampean sing diuji kuwi iso-iso malah sampean kuwi sing ditresnani Gusti Allah. Sapa ngerti Gusti Allah seneng roh dongamu, sambatmu ning Gusti Allah. Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu, ketika Allah cinta terhadap hambanya, Allah akan menguji hamba tersebut. Fa in sobaro ijtabahu, ketika dia mampu bersabar, dia akan dimuliakan oleh Allah. Wa in radiya, ketika dia ridho, gelo yo gelo ning tapi ridho. Nggih pun dalam derek panjenengan.
Wong niki sing lampahne panjenengan Gusti. Sampean kuat, Mbak. Nglakoni koyo ngene iki sampean kuat. Pancen iki wis lakonku Gusti Allah. Aku kudu rido. Uang niku nek kon milih, biyo kabeh niku iso milih to, Pak. Leres napa mboten? Nyun sewu. Jenengan niku nek pomo kon milih ketoke milih dadi jenengan sakniki apa milih dadi sapa ngono. Lho, rata-rata mesti enek pengen dadi kaya jenengan. Karuan metu kok rahime bunyai. Enek sing milih pengen dadi danu. Enek sing milih apa? Nek kon milih wonge ora enek, Pak. Nek pomo kon milih ngono ora enek sing milih keadaan kaya sak mangkin ngono. Nggih napa mboten? Tapi krana uang ini nek ditersani Gusti Allah mah diuji ridho wa in radhiya istofahu. Ketika kamu ridho, kamu akan dipilih menjadi kekasih Allah. Mulakno rata-rata uang sing dungane mandi iki wong sabar. Dan orang yang ridho akan keadaan hidupnya. Bukan berarti berhenti ikhtiar loh ya. Maksudnya sing ra sabar ya apa? Nyalahne wong, berontak. Mutung. Orang ibadah. Orang lakoni perintah Gusti Allah. Lah niki. Mulakno kaya awake dhewe kudu iso nuti awake dhewe. Ketika kita itu menginginkan sesuatu dan kemudian hasilnya tidak sesuai ekspektasi kita, paling Gusti Allah panjenengan ngersakne kaya ngene. Penting awake dhewe ikhtiare wis maksimal. Ngoten mawon. Terus sadar bahwanya sabar akan ujian Allah ini menjadi pokok kebahagiaan nomor 2. Berarti syukure wis sabare wis kurang sitok. Kuncine kebahagiaan sing nomor 3 napa? Wa hasala minna dzunubun wa khotoya wa aujaba alaina al istighfar. Kita semua ini adalah pendosa. Ora enek wong sing resik saka dosa. Ora enek wong sing sempurna. Kesempurnaan hanyalah milik Allah. Ketika dinisbatkan ke manusia, kesempurnaan hanyalah milik Rasulullah sallallahu alaihi. Nek pengen bahagia sing nomor 3 napa? Sadar bahwasanya kita itu tempatnya salah, maka dari itu Allah mewajibkan kita semua untuk senantiasa meminta ampunan kepada Allah. Njaluk ngapura ning Gusti. Hati dan lesannya kompak memohon ampunan kepada Allah. Mulakno ning akhir rutinan malam Selasa kula mesti ngejak jenengan njaluk ngapura ning Gusti. Nek biyen jek akeh garangan-garangan karo istighfar nangis kelingan dosane. Sakniki waya istighfar no dolanan HP. Ngegame. Mak-mak bingung video. Jajal digetuni, dielingi. Sedina wis ninggal salat ping pira? Padahal Gusti Allah nek ngekeki nikmat pira? Sedina iki mang wis ge dosa karo sapa ae. Padahal ide dikeki nikmat apa ae, getuni. Ketika kamu mampu terus memohon ampunan kepada Allah, itu menjadi pokok kebahagiaan yang nomor 3. Syukur akan nikmat Allah, sabar akan ujian Allah, istighfar atas dosa-dosamu. 3 hal ini terus kamu jaga di dalam dirimu. Insya Allah kamu akan bahagia. Hasil survei kan tenanan toh. Enek wong salah ora gelem ngaku salah. Wi nek ra bahagia karepe dhewe, bener napa mboten? Karena dia terus membutuhkan pengakuan
kebenaran. Tapi wis jenengan ge salah karo sapa? Ngaku salah ngono. Ya wis selesai. Seleh kabeh. Tapi nek ge salah bar kuwi kowe panggah rumangsamu bener ae. Lara kabeh ora bakal bahagia. Mencethuk wong kuwi ngono nutupi. Nggih napa mboten? Ya pancen betul. Kok ndak dibenerne barang. Terus toh? Njaluk ngapura ning Gusti Allah sujud. Gusti kula njenengan ngapunten. Salahe karo menungso ya ora usah gengsi. Ngapunten kula salah. Iya, aku sing salah. Sadar diri bahwasanya kamu itu manusia. Kullu ibni Adam khata'un. Setiap anak Adam, setiap manusia ini pasti berbuat dosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun. Saapi-apike pendosa wong sing ahli tobat ning Gusti Allah. Maksudnya tobat niku pripun to Gus? Maksudnya tobat nek dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sultanul Auliya. Tobat sing tenanan niku pripun syaratnya tobat? Sing pertama, menyesali kesalahannya. Getun. Niki dawuh Syekh Abdul Qadir niki, rajane wali niki. Menyesali dosa-dosanya. Nomor loro napa? Berhenti melakukan dosa tersebut. Nomor 3, bertekad untuk tidak mengulangi dosa tersebut. Ini yang namanya tobat. Syukur atas nikmat Allah, sabar akan ujian Allah, kemudian beristighfar, melebur dosa-dosa karena sadar dirinya seorang pendosa. 3 hal ini wujudkan dalam dirimu, lawanlah hawa nafsumu untuk mewujudkan 3 hal tersebut. Seweneng insyaallah. Bakal bahagia dunya akhir. Yan istighfar. Astagfirullahaladzim. Minimal sedina ping 100. Istighfar sedina ping 100, sholawat Jibril sedina ping 1000. La ilaha illallah al malikul hakul mubin ping 100. Insyaallah uripe bahagia, rezekine lancar, masalah-masalah tuntas. Gus Idam sing macakne ngono ki apa wis iso nglakoni? Jek proses. Nek kabeh wong sing omong kuwi mang kudu nglakoni, jenengan sampe ning ndiye golek model ngono kuwi angel temune. Angel, mulakno prinsipe wong ngaji kuwi ora usah neka-neka. Unduru ilaman napa? Undur makola wala tandur mankola. Deloken apa sing diomongne, aja ndelok sapa sing nek anggere entuk nasihat, alah kowe apa iso nglakoni. Yo golek mubeng ning ndi. Wong wis diomongi kullu ibni Adam khata'un. Kabeh menungso iki lho tukang ge salah. Ketarane kudungan, ngaji angop-angop ngene iki lho. Sesuk iki ning omah ngamuk-ngamuk neh. Lah, ya ora. Biasa ya dadi menungso biasa, tidak usah menuntut kesempurnaan. Ikhtiar masing-masing. Ya ora. Kok dadak barno ngene wis kaken petengseng. Tapi cocok napa mboten niku wau? Nah, niku dilakoni nek cocok. Insyaallah jenengan bahagia. Seweneng. Ana wong gumun, wong kelo ketarane ra duwe dhuwit.
Tapi kok bunga. Kaya aku kadang roh angga sing biasane nggawa kamera iki lho. Angga bedung iki lho. Kadang aku ki mulih ngaji mudhuk kok alpat. Aku suwambat. Angga ki mudhuk kok hasat. Sikile nekuk. Mudhuk is. Wah, mau enak ngene. Kesel enggak? Mboten. Kopi napa pripun? Oke aku yo. Woh, pancen wong arep numpak Velfire nek bar kuwi ora nyukuri nikmat ya lara Kak. Padahal padha kula niku kok Semarang, Angga ya kok Semarang. Kula sak mobil tak iseni wong telu ning dalan dikawal. Angga sak mobil wong 8. Sikile nekuk, kadang iki lho tungkake ning dhuwur cangkeme kancane. Iya nek wingi tenanan to. Ngene ngono wis ngono. Mudhuk ya molet ngene. Piye enggak? Kok ngendi piye, Mang? Nderek ning jenengan wae dalu. Ora kesel? Mboten. Iki Mang duwe dhuwit apa ora? Mboten. Kok seneng kowe? Napa? Maem mengki nggih nderek Jibur. Wah, penak aku ya ngono. Lah aku ketarane tasku kae, wah. Gawedi, isine kaya dhuwit, rokok pres-presan. Tapi nek aku ora syukur sing wingko kursi ku jerene tepos apa-apa. Sekaken petengseng. Gitu. Tapi nek anggai mang syukur, nikmat, damai. Bahagia wong. Entah, bedungian tenang ngono. Tapi dhek ora tek bahagiane karena paling sing nomor 3 sing ra iso nglakoni. Istighfar akan dosa-dosanya. Lah. Nek syukur karo sabar anggawi takoni. Nek aku ngene kurang syukure aku iki. Kurang syukure. Mulane kadang kemeng lara kabeh. Ngono kuwi. Sabar ora patek. Istighfar jarang ketoke. Berarti cek mending angga nek daripada aku. Dunyan roh anggai 2 me. Wis tangi turu angop. Kesel enggak? Mboten. Nggene kopi aku ya. Kopi susu napa cemeng? Kopi susu enggak. Di dhuwit ora? Niki wae tas telas kok. Lah piye engko? Alah maem nderek Jibur. Oh ya wis, padang. Numpak motor gas nek nabrak singon tiba. Dhisik kae wis damai meneng ae wis bae sengkleh ngene ngono ge video karo kentus wis ngono seneng damai. Lah kaya aku ngene arep senenge dadak mikir papingan sorsengon, arep senenge dadak mikir apa. Lah kuwi ya salah-salahku dhewe, bangunan barang dilebokne utek. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Berarti kan dolim. Ndak kuwi. Mumet digawe jibek digawe Tapi nek iso kaya jenengan kaya niki wau kula teng Kilen mriko ana jamaah ning sor pager mangan kripik. Ngajine rong lekas iki lho wis bungae kliwat karena dhek syukur. Gitu. Bahagia ning pinggir pager sakniki kan kuat jamaah. Ora roh layar kadang mek krungu suarane tok. Saweneng. Bunga. Pun mugi-mugi sedaya bahagia dunya akhirat. Nek sing entuk ujian muga-muga mampu bersabar atas ujian-ujiannya dan kemudian semoga diberi kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus aja leren njaluk ngapura ning Gusti Allah. Kudu karep-karep ngoco. Ikrif qadrun nafsik. Kamu harus tahu kadar dirimu masing-masing. Ngoco. Ngoco. Apa dosaku apa salahku wis ngoten mawon.
top. Gitu. Nggih, wis ora usah ngaji akeh-akeh. Karo ndonga persiapan final ST FG. Alhamdulillah matur suwun berkah dongane panjenengan ndik wingi menang. Senaosa tos koin. Mila niki badhe kula umumne bagi seluruh pecinta sepak bola. Mbuh kuwi Piala Dunia utawa Tarkam. Piala Dunia wong ora ning kene ora apa-apa wis bene. Sing khususe Tarkam ae tak umumne ya. Nek pomo menang ngono ya aja sombong. Nek menang aja kok aslul maksiyah, asal kemaksiatan atau awal kemaksiatan itu yang pertama adalah al-kibru, takabur, gumedi, sombong. Nomor loro khirsu, rakus. Nomor telu hasud, iri deng. Lah, sing kula elekne dhateng panjenengan ki sing tukang pecinta bal-balane STFC ndik wingi. Aja sombong. Ndik wingi niku namung menang bejo. Dalam segi permainan padha kuwate. Amfibi lawane STFC ndik wingi. Amfibi niku grup legend. Hebat-hebat pemaine. Sambi Kediri, Amfibi niku. Apik-apik. Mulakno skore ya 1-1. Mari kuwi adu penalti, barang wis adu penalti imbang pisan. Nah, akhirnya tos koin kuning apa ijo, kuning apa biru. Akhirnya dilalah diridhoni Gusti Allah ST lolos. Mulakno supportere sing biasane gerok-gerok, supportere ST aku njaluk tulung aja sombong. Sing bal-balan aja sombong. Pemainnya juga seperti itu. Kemarin ndiki tak pantau. Piye supporter ST sombong apa ora? Alhamdulillah niki sae Gus. Sing biasane cangkeman di data. Aku ya ngono. Alhamdulillah mboten Gus. Karena sejatinya ST ikut Tarkam seperti itu bukan mencari lawan, tapi pengen nambah dulur. Persaudaraan, silaturahmi. Makanya tarkam-tarkam dimanapun ojo sampai tawuran, ojo sampai geger. Mari kuwi dilebokne ati. Pegel jangget, ampun ngoten niku. Ndek wingi menang bejo. Ya cara ora dongani ngono wae. Ora. Mohon maaf, ora dongane bunyai. Cah-cah ki ya kentir. Wong sowan bunyai iki biasane bermasalah. Lara. Apa utange gen lunas, apa barang ilang igen balik, puter giling apa-apa. Sowan bunyai arep mangkat Tarkam. Bal-bal. Dilalah aku ning Sidoarjo mantau kok live. Pantau. Kang Dilu ibunya WA Jebor. Le ham dawuh Bu, wonten dawuh napa Bu Nyai? Piye bale menang apa ora? Bu Nyai iso mantau bal-balan. Jan cacahi kentir ya. Di WA ngono, dituduhne aku WA-ne. Lah wis ngerti to, Bor. Mulakno aja sampe enek sing kemlelet. ST tidak mengajarkan kemlelet, tapi alhamdulillah ndek wingi sae.
Kula matur ngeten iki napa untuk persiapan final besok. Boleh kita teriak-teriak. Boleh kita seolah-olah koyok semangat ngene. Pancen yo ngoten niku bal-balan, tapi nek bar yo bar. Gitu. Aja sampai geger, leres. Lo kudu hormat. ST harus hormat itu kemarin dengan Amfibi itu. Wah, pemain ini kondang-kondang top-top terkenal dari dulu. Niku desane Sambi mriko lho. Desane Tato mriko lho. Tato ndik nggih WA kula. Kula ndukung pundi niki Gus? Kowe sembarang kok dukung ya ora ngefek aku yo. Heeh. Tak donganane dhewe. Nah, tapi alhamdulillah niki benjing final. Tanggal piro finale? Endi HP ku? Minggu tanggal 19 sore. Wah, minggu mesti rame finale iki. Aku iso teko apa ora ya? Isuk masalahnya budalne umroh. Amfibi. Oh ya, oke. Jadi ngoten niku bal-balan. Seneng tapi kula ningali cacah. Jadi kula mikir ngaji-ngaji cacah silaturahmi liwat bal-balan. Dilala sing senior-senior ngono ya mengamankan, sing cilik-cilik rok-rok ngono kuwi. Pak Heri Bringo semangat, Mas Pendi, Mas Yeri ngono-ngono kuwi sing ngurusi ngono kuwi. Wis alhamdulillah sesepuh pini sepuh ngono. Insyaallah benjing final arep ditekakne pemain kok Inggris. Yukin rame, meriah. Inggris itok insyaallah. Niki mengke diterbang nih. Bengi iki wis tak telepon. Inggris apa? Bellingham. Inggris karo sirku sapa? Sing penak-penak ngono, engko diramekne ditampilne ning desa ngono ae. Buabat sikile. Ora. Tapi tenan lho, ndik iki cacahe mek menang bejo lho iya. Menang bejo aku. Wah, tapi ya dredeg to tibakne ya. Dredeg. Badanku ya Allah, kadung tak Fatihai, nek kalah ya mirang niki ya. Aku ya ngono. Wis jane bunyai kuwi mang, dekengane ae dhewe. Yo nek sesuk merebutne siji loro berarti. Yo nek sesuk iki sembarang sak sirmu. Nek kulinoku ya siji ngono. Heeh. Kulinone menang ngono lho. Heeh, tapi seru kok bal-balan iki. Mak-mak yo akeh sing delok to jamaah ST ngono. Wah, lapangane yo sedeng. Wis ra apa-apa. Sesuk muga-muga mbuh enek wektu apa ora aku. Delok kene kan yo mantan pemain. Kula mbiyen bon-bonan. Wah, kene rong rabi karo ning nilai yo bon-bonan sampai kasbon. Bon-bonan. Loh, gelandang bertahan lah aku. Iya, duwete karo Dik Pendi iki, Effendi Musa. Wah, wis. Aku mbiyen sampai arep dijaluk klub-klub gedhe ngono aku gah. Aku tak ning desa-desa ngene gah aku ngono. Loh, tak bayar semene Gus ngono, wis sepurane. Sekono sing cah-cah anyaran ae aku. Wah, ben ngendi-endi dal aku mbiyen. Kowe jek cilik ra roh aku. Bon-bonan kondang. Kowe kentos ngono ya cilik-cilik. Jadi bon-bonan mbiyen wis. Gelandang bertahan, wis bertahan dhewe meneng ning lapangan dhewe play ngono. Ya ora enek musuhe. Niki wis ganti ngomongne bal wis niku wau nggih. Bale sesuk Minggu 19 Juli. Ngoten. ST iso bal-balan. Poh wayah budal.
Iki masalahnya isane rada abot iki ora jamaah karo aku. Biasanya menarep budal niku jamaah ngasar kalih kula. Jamaah ngasar. Pas zamane menang 13-0 kae. 13-0 sing pertama kae lho. Iki kan ngasar jamaah karo aku. Pancen wis tak sampe nih ning Gusti Allah. Nggih. Nginggile sedasa Gusti aku. Aku muni ngono pas kae jamaah karo aku. Wis budal. Allahumma sholli ala Muhammad wis ngono wis. Lah ndiki cacah wis gayane ya ngono. Takbir, takbir. Nyapo iki takbir arep demo piye. FHSN niki ST mengumumkan tanggalnya ditulis. Tanggal 22 dan 23 Agustus 2026 akan diadakan FHSN Vol 2. Vol 1-nya sudah tahun kemarin. Tingkat ibu-ibu sekarisidenan. Biasanya nek grup hadroh muslimat sing tabuhane enak ning kuping iki lho. Ya. Nomor 3 apa? Tingkat umum Al-Banjari senusantara. Nah, sing tingkat umum niku wau senusantara, liyane sekarisidenan. Tanggalnya piro? 22, 23 Agustus 2026. Maksudnya niki ngumumne bagi sing pengen derek. Mboten kok ngongkon delok mboten. Pun delok ya ora apa-apa. Delok ora apa-apa. Bayar delok mboten. Tanpa dipungut biaya. Makan, minum, beli sendiri. Dan ini bolo-bolo hadroh jawane golek modal. Krana ya arep njaluk modal jamaah kan ya isin. Ning nenek-enek sing meksa modali pareng. Tapi gen rodok pantes niki ngedol kaos. Kaos wis ban ready, lengan pendek 100, lengan panjang 120. Ready beli di Mas Ardan Blonceng. WA-ne ditulis 081 977 187 168 atas nama Ardan. Pun. Nomor HP-nya diulang 081 977 187 168 atas nama Ardan Hadroh, penyanyi alamat anak soleh. Uang kaos buat apa? Tinggi acara, krono arep njaluk sumbangan isin. Jawane macak gah. Ning nek enek sing meksa umpamane kula siapi mawon, monggo dipersilahkan menghubungi yang bermasalah bersangkutan ngono lho. Ya niki hajate Cah Hadroh niki. Hajate Cah Hadroh. Wis niku pangestune yang dungakne lancar. Niku ya ajang silaturahmi, ora kok golek musuh ora. Pinsipe saiki wis mek rukun, Pak. Ekonomi lagi angel koyo ngene. Ora usah polah liya-liya. Rukun karo keluargamu rukun, kancamu rukun, tanggamu rukun. Lah ngeten iki kan koyo tarkam ngeten iki menghidupkan perekonomian toh. Makanya saya minta tolong ketika ada kegiatan masyarakat yang sifatnya itu menggerakkan roda perekonomian dan tidak ada potensi berbahaya di situ, izinkan bagi pihak-pihak yang memberi izin. Ojo tinggal-ngel. Kuwi kenek nggih ngredem masyarakat di saat ekonomi sulit. Bener no mboten? Kadang kok ngapunten ojo sampai enek kegiatan masyarakat izinnya kok tinggal-ngel apa tinggal-ngel. Jangan sampai. Kan kuwi
UMKM jalan, bakul pentol jalan, sempol jalan, ya ora? Seneng niku. Es jalan. Ya ST ngeten niki. Apa Gus Idam entuk rezeki apa piye mboten niki lho. Asong entuk rezeki, dodol lemek entuk rezeki, jeruk, sawo, bensin, jamaah rene, travel ngono. Nah, mulakno kudune ya pemerintah lebih perhatian dengan Gus Idam. Kurang lebih seperti itu. Mohon maaf. Tapi ini pemerintah kabupaten sudah perhatian. Perhatian luar biasa. Yo nyeluk uang. Yo nyeluk uang diantemi ora-ora. Jenengan daleme pundi? Wilo Madiun wilo. Niki Ngawi. Banyuwangi. Sik njajal Madiun sing ngerti rego gas. Apa mang? Oksigen kok gas. Halo. Urip enake koyo ngene. Nah, penak toh, roda perekonomian jalan, tuku keripik. Ya ora? Gayeng. Apa enek hiburan murah kaya ning ST ngene ora enek. Dari siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bentar. Dari jenengan? Dari apa? JJ Floris. JJ Floris? Samarinda. Dari JJ Floris Samarinda. Sama Arifin Bintang Mobil. Sidoarjo. 750 roti IDM Bakeri malam hari ini dikasihkan jamaah. Alhamdulillah. Roti ini ngeten niki. Pak Samsul Arifin Bintang Mobil Sidoarjo kalih JJ Floris Samarinda. Matur suwun JJ Floris. Rodok sering mawon. Wiye kayak mak musafir ngene iki yo. Beni yo rodok wengi titik ya. Pas penak awake yo. Namine sinten Bu Madiun? Tepangaken Gus, nami Bu Sumarmi, alamat Lembah Dolopo Madiun. Dolopo Madiun. Pas kula hari jadi ndek wingi dugi. Dugi Gus. Kula sakwingkingipun ingkang ditimbali saking ngepeh ingkang 2 pertanyaan menika lho Gus. Oh nggih, Bu Marmi. Nggih. Jenengan kok wau ngertos regane getih sak kantong, oksigen sak kantong. Jenengan apa bedan? Nggih. Alhamdulillah kebetulan menantu bedan dan anak mantri Gus. Terus kebetulan kemarin seminggu yang lalu itu mendampingi kakak ipar kan ya lagi gagal ginjal di rumah sakit. Jadi tahu harga berapa darah 1 kantong dan berapa oksigen 1 tabung. Lah nggih, kaya ngoten niku. Berarti nikmat sehat niku larang napa mboten? Nggih awis, Gus. Mulakno dawuhipun Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi, as-sihah a'la darajati rizki sing luhur. Larang kuwi. Masya Allah. Terus 11 tahun yang lalu juga merawat suami yang lagi gagal ginjal. Ya Allah. Jadi tahu harga-harga darah 10 tahun yang lalu dan perbandingan tahun sekarang, Gus. Ya Allah. Tapi jenengan sehat toh? Alhamdulillah, Gus. Kali sinten niki wau mriki? Berlima, Gus. Ibu-ibu rutin sakit hikmah setiap malam Selasa ke sini. Madiun? Nggih, terus wingi tahun Rejab 27 Rejab waktu hujan lebat tuh saya kemarin juga hadir. Terus alhamdulillah terdampar dipanggil sama almarhumah Mak Anis ke dalam masuk Suwan Bunyai. Ketemu. Suruh itu bantuin nata-nata snack. Alhamdulillah sakit hikmah datang. Yang sering mriki berarti? Niki mengajukan malam Jumat
mergi dateng TikTok ngertos nek Gus Sikdam badhe umroh akhirnya kula Nggih. ajuaken malam Jumat. Berarti aku umroh iki kapan? Selasa kula. Nggih. Berarti malam Selasa benjing tasik teng griya, Nggih. malam Jumat ning Mekah, ngono. Malam Selasane ning kono jian, nggih. Nggih, alhamdulillah. Jadi malam Jumat depan dan malam Selasanya lagi. Oh, ngoten. Pokoknya 2 rutinan ya. 2 rutinan saya di Di Mekah. Arab Saudi. Di Arab Saudi. Ngoten nggih. Nggih. Nggih gen ora getun. Tanggale engko gen ditulis cacah. Kula umumne nggih. Tapi nggih ngikuti datang TikTok Gus Sikdam kok. Siap. Walaupun di Mekah. Siap. Nggih Bu Marmi niki mempersingkat waktu jenengan krana wau ya aktif. Niki angsal jaket dari Alhamdulillah, Abah Rabbil Haji Suwari Gresik sama sahabat series Nggih, Pak Pram, Mas Pram Terima kasih Gus. sama sarung mangga buat Alhamdulillah jenengan. alamin. Terus imang kok sapa to, Ci? Coba Haji Blirik JNT Express JTL, duh kleru malah nesu engko Blirik. JTL. Mohon maaf, JTL Ci, tenang aja kok dendo aku. Haji Blirik is nesu ae ramangan bebek malah ra siaran ning engko. Mohon maaf loh Ci. Ini ada dari JTL Express sama dari Haji Sule. Terima Pak Haji kasih Najib. sedekahnya dari Haji Sule dan Haji Aan. Haji Aan. Terima JTL kasih. Express ses ngoten. JLS. Ngeten. JTL Express ses. JTL Express SES. Nah. Nggih, niki 1 juta didum karo koncone. Nggih, barokah alhamdulillah. Mugi-mugi ingkang sedekah menika dipun paringono kesehatan, dipun paringono barokah umuripun lan dipun paringono rezeki ingkang kathah ugi barokah. Lan ugi Gus Sidan dipun jagi kesehatanipun lho Gus. Nggih. Jangan merokok lho Gus. Tidak, kerso. Pun kesel kok kula mbiyen Nggih, merokok. nek jenengan sakit ngoten niku kula melok sedih kok. Terima kasih loh sudah sedih. Nggih. Ngertos jenengan sakit dateng dagangan kan terus kula kintuni madu to Gus. Kula nggih merasa sakit nek jenengan sakit. Wah. Jan kanca kental tenane. Lo sakit kuwi sakit. Nggih. Terus niki wau kula dateng Satgas Pak Ludi titip punten Gus, mugi-mugi Oh, punten. kagem jenengan. Nggih mengke kula patusane saneke dipangan Pak Ludi mengke. Insya Allah Pak Ludi menika anu kok napa amanah kok. Nggih amanah. Nek Pak Ludi sakit jenengan nggih sedih. Nggih sedih. Nggih pun jenengan openi mawon Pak Ludi. Heeh. Nek Pak Ludi kersa nggih mboten napa-napa kok Gus. Ya wis aku ra sida. Wo dibojo. Tak kira nek puntene mang. Wah nek lan jenengan garwane panggih tasik wonten. Sampun mboten wonten tahun 2015 Gus. Kuwi lho Pak Lut menawarkan diri kuwi lho. Tapi sampun expired lho Gus kedaluwarsa. Walah mengke nggih diservis malih. Mesine didukne, dibenakne, ditoton neh. Oh ngoten nggih. Nggih, di tune up. Medun mesin ngoten. Nggih, ditoton neh, kaya tragane Mas Iksan nika. Toton neh. Nggih. Wis kei nanas. Wis nanase pun. Kalih Matur cimplung. suwun nggih. Kalih Sampun cimplung niku, lengkap Pak. nika Gus. Nggih, nyan maem cimplung niki lho, komen sapa iki cimplung? Asli Gilingan Tebu. Area Jeding Rejo Tangan. Tulungagung. Oh, Niki cimplung niki nek nyan maem jenengan malih mboten expired. Oh ngoten nggih Gus. Nggih. Pak Ludi langsung, "Oh! Bu Marmi," ngono. Dimirengne Pak Ludi menika aturipun Gus. Iki lho Pak Lut, imanmu kudu kuat Pak Lut. Mulai iso diadahi arep bojone.
Nggih Bu Marmi. Matur suwun nggih Gus, mugi-mugi barokah. Amin. Nggih nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kesalahan nggih Gus. Mboten bener kabeh jenengan. Mboten nate salah. Nggih, wa akhiron wallahu muwaffiq lakum min thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perwakilan niki sing kaya kaluhan umroh niki pundi? Banyuwangi, perwakilannya siapa? Perwakilan aja. Oke. Sinten? Gak bisa lihat. Oh, didampingi. Mic-nya diambilkan dari belakang. Ya Allah. Nggih. Dipegang nih enggak apa-apa. Ditemani jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Bu Saidah dari Banyuwangi. Banyuwangi ini pundi? Kula Cangaan Genteng. Riyen pas kula teng Banyuwangi nggih, nderek ngaos. Nggih, tasik ketinggal. Sakniki mboten ketinggal. Nggih, bapake kalih kula niku sami-sami mboten ketinggal, Gus. Sakit napa menika? Nggih, celose gejala katarak, tapi nggih celose mboten saged operasi ngoten. Niki mboten ketinggal blas. Mboten. Ya Allah. Bapake nggih teng mriki mboten ketinggal sing kiri, Gus. Putrane pinten jenengan? 3. Niki wau nitih bis. Nggih elap, tiang gangsal 16. Ya Allah. Tindak mriki pertama kali. Nggih. Ya Allah. Malah barokah, Gus. Nggih, mugi-mugi mengke enten keajaiban enggal sehat nggih. Amin. Nggih. Wong nek dawuhe dokter katarak. Nggih, tapi di ento nginum obat mboten enten angsale. Nggih. Namine Bu sinten wau? Bu Saidah. Bu Saidah. Dadi pas kula teng Banyuwangi saged mirsani. Saged kula teng celake napa niku sing kados Mang Api niku lho Gus kula. Masya Allah. Lah niki grup napa? Majelis napa? Nggih, ST Nyal, Gus. ST Nyel Banyuwangi. Nggih. Poh. Teng Banyuwangi ST Nyel kathah. Kathah. Nggih, tapi tahun ngajeng ya kula tak mriko malih mengki tahun ngajeng. Nggih. Kula nyuwun dongane Bos kalih bojo kula, Gus. Namine Bu Saidah sing jaler Pak Solikin. kayak akuane sing utuh ning arepe Danu kuwi. Wis cilik kuwi ora apa-apa. Sifaan taman, sifaan dohirun Bu Saidah, Pak Solihin. Teman sifaan ajilan lagi rusakuman wal alaman Al-Fatihah, sehat panjang umur. Niki mawon mungkin didum kalih Pak Solihin, nggih. Teng griya dicampur banyu lintu nggih mboten napa-napa. Mugi-mugi. Sebagian mungkin diunjuk, sebagian dicampur banyu lintu, tinggi wudu, tinggi raup, tinggi wudu. Jenengan kalih Pak Solihin. Lah nggih mengke teng griya mawon niki, sebagian diminum, sebagian buat wudu, diseleh ning kolah, campur ning kolah. Muga-muga mari kuwi engko iso nyawang. Amin. Ya Allah. Pun jenengan pinarak kula tak nangkleti rencange niki. Jenengan pinarak. Ya, mboten napa. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Jadi niki grup napa Bu? Niki insyaallah pemburu barokah. Oh, tapi tindak mriki tasik pertama kali. Mboten, kula pun sering enten pengen 6 nak. Mesti rombongan. Nggih, satu elep kadang hais. Ajenge lebaran nika ngriki, hol nika ngriki, Ya lebaran Allah. ngriki. Aduh lho Banyuwangi. Wes sering Pinten nggih, jam? 8 jam. Aduh tenan kok kuwi. Iki dhuwit apa iki no? Oh ya wis, oke. Niki aslinya lho Gus, saestu. ST Nyel nggih. Kula nek enten lepate ketika ngaji mohon maaf nggih. Omongan kula kasar apa piye, kadang ngelokne expired. Mboten bercanda niku Gus. Bercanda, iya. Asline nom-nom kok. Nggih. Kula kali yoga kula kan wangsul ngriki nggih Gus. Wangsul mriki pripun? Kula sering ngriki, Bu, pulang ngene Gus Sidam ngoten. Karena saking seringe. Nggih. Oh, yogane nggih teng Banyuwangi mriko. Nggih, teng Wah, 8 jam lho. Aduh tenan Banyuwangi niku. capek Gus. Teng mriko ket mulai kalangan, ket mulai sing garangan, ibu-ibu majelisan, bunyai, kiai, ST Nyel kathah.
Kula saged salim kalih Gus teng Glemor nika, teng budene ning Nila. Oh nggih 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 Kula nggih. saged salim kalih Guste. Alhamdulillah. Beto rombongan juga dari Nggih. kita. Tahun ngajeng mugi-mugi mengke kula Nggih. tatone mugi-mugi Nggih, mengke insyaallah, saged Gus. sowan mriko malih Banyuwangi nggih. Nggih. Ya Allah. Niki enten rezeki saking nganu Pak Yoyok Malang, Cak Heru Nganjuk, Pak Jinajib Rizki Mobil. Woi. Ya nek sing nyeluk Gus. Woi ya piye ngono. Pak Kosim Kebumen, hamba Allah, Bu Bela Sidoarjo. Nah, niki damel Ini rombongan ada teman yang minta doa, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau minta tolong Gus, Iya, minta doa anak saya. nggih. Udah umurnya banyak, belum dikasih jodoh. Oh. Jaler napa Setri? Jaler Gus, Umure pinten? pun 3 doso pituan Gus. Ini jikokno sarung. Namine sinten? Irwanto Saputra Gus, Irwanto Saputra. Diomongi ya. Wah, mari iki langsung. Alhamdulillah. Ses. Nuwun Gus. Ampun kaget lho mengke mantun damel niki. Mudah-mudahan Gus Ida paringi sehat selalu. Nggih, niki mengke damel Irwanto. Jasmani wa rohani. Nggih. Amin amin. Alhamdulillah. Kula matur nuwun Gus. Nggih, mengke diparingi Irwanto. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik kuwi nek Irwanto kuwi wehno sik. Engko Gus gen. niki tas setunggal malih pareng Gus. Sik sesoke ya bojo. Nggih, jodoh niki. Wis nek jodoh ngene, sapa jenenge? Kula Gus, Bu Iis. Sing jodoh sinten? Yoga kula Agus Witanto. Iki gak sarung nek wit tanto. Agus. Pun. Dereng asal Iki wehno Witanto iki. Matur nuwun nuwun. Rasa Gus. diadahi. Nggih. Lak gen ora kleru. Nggih. Assalamualaikum. Kene iki wis ndukun barang. Matur, Wenang lho ora usah khawatir, kabeh tak ayahi. matur suwun sanget Gus. Suwuk oke, ndonga bal-balan kenek. Ngaji budal. Pokok ora kon dadi vokal hadroh ha. Puntene nggih Gus ngrepoti. Mboten sing kerep mawon. Nggih harlah ngriki malih Gus. Nggih. Ya, kei 1 juta nggih sak rombongan. Mengki teng rest area, maem napa ngopi-ngopi. Nggih, terima kasih Gus. Sedekah bolo-bolo. Semoga semua keluarga Gus sehat-sehat. Amin. Nggih. Niki damel Bu sing Bu matur niki angsal sarung mangga. Sing Bu mboten saged mirsani wau. Itu dapat sarung sahabat seri sama minum. Nggih, Nggih. nggih, Gus, nggih. Wong ini sing gamis. Heeh. Wis ngene dhewekno ya adae. Dhewekno ya. Sik tenang. Up. Iya. Heeh. Gus kula sing teng Bliteng Bojonegoro niki lho Gus sing jenengan panggil. Kula rewangi teng Bojonegoro Oh, nggih. niki matur. Ya. Nggih, Ndang, iki diwehne dhewe Mbok. Ewangno, Mbok. Niki Bu ingkang matur. Udukno Bu sing nganu. Sing sakit. Sakit niki. Bu matur. Nggih, matur nuwun sanget. Sing jenengan. Nggih, matur nuwun sanget Gus, nggih. Iki sing ibuke mboten saged mirsani niki. Lah niku enek duwite 1 juta wisan. Lah, terus ibuke sing mboten saged mirsani kula paringi tambahan 1 juta. Oh nggih, nggih Gus. Niki teng jero sarung bathik Nggih, artone. gadan ibu sing sakit Gus. Niki sing niki. Nggih. Sing niku wau gadani jenengan. Oh nggih, matur nuwun. Tambahi cimplung. Roti karo nanas. Pun, yo. Pun. Alhamdulillah, matur Salam nuwun nggih. sanget. Nggih. Nggih.
Nika pun miki dibalekne. Kula tak matur sekedap, badhe matur sekedap, Gus. Napa? Nggih kula. Napa? Kan nggih. Kula niki Napa? nggih badhe matur. Rumiyin kula niki kan istiqomah wiwit taun 2001. Heeh. Bojo kula niki sakit niku wiwit 96 nika lho, Gus. Heeh. Ninggal ngantos 2023 niki. Nggih, terus. Terus ten rumah sakit terus terus niku selama kula sowan dateng mriki niku terus mboten nyuwun teng rumah sakit. Nggih, terus. Nggih, lajeng sempat mantun 3 tahun. Heeh. Nggih niku sempat dateng Gensim, dateng Bunyai ngoten. Nggih. Nggih, lajeng Terus nggih ngantos napa niku saking asal kula marem. Griya kula ingkang Bandung niku kula tilar dateng ngene Mara Sepuh niku saking asal kula istiqomah mriki. nggih, sae. Nggih, saking niku Pastor kula tenggene Mara Sepuh. Mara Sepuh niku kula tumuti niku nggih setruk pindah niku. Dadi kula niki kalih kalih. nggih pun mugi-mugi sehat. Niki angsal sarung kalih roti, nggih. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur. Pun miki dibalekne Mas Fauji nika. Dilungne mriko. Pun. Dilung-lungan, yang tampan Ibu miki. Lah, lung. Pun sudah. Miki dibalekne mriko. Ji, sing bengok-bengok kae wong endi? Hah? Ji. Kalsel, Gus. Saking Kalsel. Heeh, weh no. Piye JTL Express. Nah, JTL Express, ses. Kok malah JLS? Ini dalan. Jalur lintas selatan. Anjen Bu Marmi ki anti kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Wiwi dari Kalimantan Selatan, tepatnya Kota Banjarmasin atau Banjarbaru. Tinggal saya di Banjarbaru. Bu sapa? Ibu Wiwi, Gus. Bu Wiwi. Wiwi, nggih. Ini rombongan apa? Rombongan ziarah, Gus. Naik apa ke sini? Naik kapal. Pesawat mahal, Gus. Ziarah Wali. Nggih, alhamdulillah. Wah, Kalsel. Berarti waktu saya di Banjarbaru Hadir. Waktu Gus Idam di Monggo Group, saya hadir. Di Pak depan Anto? Gus. Nggih, Pak Anto? Pak Sugianto Iya. hadir. Waktu itu di kota Banjarbaru di Murjani hadir juga. Masya Allah. Ini loh Pak Anto, tetangganya Pak Ini Anto Gus, ini. enggak dibaca dulu Kak Gus ini. Ini Apa? dibaca dulu nih. Sik, piye wi? Lah syutingnya ora dipas nih. Syutingnya enggak pas. Yang pas dong syutingnya. Nah, ini saya bikin Lah banner piye sendiri. miring kaya ngono. Miring. Nah, Sing rapas jenengan iki lho piye wi? Lah lho malah diangkatne. Sing kae miring lah. nah, Gus Idam langkar banar. Nang dikatujui acil-acil sabarataan jamaah dari Banjarbaru Kalimantan Selatan. Wah, artinya apa itu? Artinya kalau langkar ini tampan, lebih dari tampan lagi atasnya. Wah. Acil-acil apa? Acil-acil itu bahasa di sini itu bule-bule gitu. Oh, acil-acil. Oke, acil-acil. Termasuk saya acil-acil juga. Wes, Siap acil-acil. Nggih. Nggih. Ini seneng duduk di sini mulai jam berapa? Duduk di sini dari jam 1:30, Gus. Poh. Tadinya di luar enggak dapat tempat, terus dibantu sama Satgas yang pernah tinggal di daerah Banjarbaru, tepatnya di jalan mana Mbak Dwi? Ini ada Jalan Balitan. Ini ada Ibu Dwi, Gus. Bu Dwi toko bangunan toh? Nggih, Oh. panitia ziarah kami. Oh, sering ke sini kok Bu Dwi ya? Makanya ini tadi dibawa ke sini, Gus. Ayo kita ziarah Wali Songo, nanti setelah ziarah pulangnya mampir ke pengajian Gus Idam. Alhamdulillah. Untung saya belum umroh ya. Saya belum pernah ke sini, Gus. Rasanya gimana, Bu Wiwi? Rasanya waduh, nggak bisa dibayangkan, Gus. Dari rumah Ibu Dwi ke sini, pikiran saya ini mugo-mugo saya dapat mikrofon ketemu sama Gus Idam, langsung bicara langsung sama Gus Idam. Ini Seneng, seneng, Gus. sudah seneng. Seneng pol.
Teman-teman seneng nggak? Seneng. Wong gak iso turu. Nggih. Ini dapat hadiah buat Bu Wiwi. Nggih. Dapat jaket, Amin. Alhamdulillah. sarung. Alhamdulillah. Sarungnya tak kasihkan anak saya, Gus. Ya. Anak saya pesen, Ibu mau berangkat ke ST, moga-moga dapat sarung ya. Alhamdulillah. Ya, dapat sarung. sudah dapat itu. Nggih. Terus nanti buat ngopi-ngopi. Habis ini kemana? Nggih. Habis ini rencananya sebagian ada yang pulang ke Kalsel, ada yang pulang ke Jawa, ada yang haul Bangil. Oh. Ada yang ke daerah masing-masing, Gus. Habis ini. mencar. Nggih. Lah nanti sebelumnya ini makan-makan bareng nanti buat satu rombongan. Nggih, Ini ada ada rombong- rezeki 1 juta. Alhamdulillah. Rombongannya ada 18 orang ini, Gus. Tambahi, Gus. Enggak cukup, Gus, kalau segitu. Enggak, ini Jauh sudah ditambahi 50.000. Saya tahu, Gus. Numpak helep loh, Gus, ke sini. Helepnya mahal. Kurang bersyukur ya. Aman, piye piye? Awalnya tadi kan sudah ngucap alhamdulillah. Oh iya. Ya, mugi-mugi kan ada tambahan tambah alhamdulillah wa syukurillah. Oh Gitu loh, iya. Gus, nggih. Wis, pokoknya demi wanita nggak pernah salah. Siap. Anu Gus, penguasa bumi dan langit, wanita. Poh, malahan. Sama wati wal ard. Itu tadi ada titipan oleh-oleh Gus yang saya bawakan dari Kalimantan. Apa oleh-olehnya Bu Dwi? Tadi oleh-olehnya sepat kering Gus, asam manis Siap. sama amplang khas Kalimantan. Di mana sekarang oleh-olehnya? Tadi Pak Satgas nggak tahu dibawa kemana. Oke, mungkin kalau ceke. Ya Satgas neh iki. Ayo. Ayo goleki engko Mas Dava digoleki Ji Sule. Ayo. Sama sedikit sodako. Sama tadi ada Apa? yang dodol Gus. Dodol. Yang dari Wali Songo tadi. Siap. Nggih, sae matur suwun. Kapan-kapan luwih akeh neh ra apa-apa. Nggih Gus, mengke diaturi lek teng Banjarbaru malih. Nggih Insyaallah. mampir teng dalem kula sing dekate Pak Sugi. Pak Anto. Insyaallah nggih Bu Haji nggih. Nggih pun ngantos-ngantos. Kula ngapunten nek kathah lepate nggih. Sami-sami, Salam Gus. teng dulur-dulur mriku. Nggih. Seragamnya apik, kudunge apik. Alhamdulillah. Solehah. Pun benji gek tuku seragam neh. Oh nggih Gus, niku wau dapat salam saking Gus Makrus. Waalaikumsalam. Rijal Ansor. Nggih. Rijal Ansor kan? Nggih. Gus Makrus, Nggih. Yai Nur Muhammad. Niku wau ingkang mimpin teng Wali Songo Gus. Duh, ketemu di mana? Kan saya ini kalau dari Kalimantan nanti jadi satu sama orang Kediri, terus jadi satu base Gus. Oh Jadi nggih. sama orang Pule gabungan. Oh nggih. Nggih, itu aja Nggih. Gus yang saya sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun cekap Ji niki dibalekne. Piye? Gus Makrus sing ndi ya imang ya maksudnya? Bukan Gus Makrus sing tak maksud iki berarti. Bukan. Oh, nek Gus Makrus sing tak maksud wau kan Jawa Barat kono. Heeh. Heeh. Di mananya di area jalan. Ah. Niki diumumkan terus nek kotake majelis iki piye? Niki lho, Bu, ngapunten nek enek wong ngubengne kotak ngeten niki aja percaya. Nek udu enek tulisane Sabilu Toba. Iki wau ditemukan kotak enek duwike sakmene mbane niki wong memanfaatkan majelis niki. Oknum. Untung ini tadi ditemukan Satgas. Jadi ada oknum ngubengne kotak ngeten niki. Niki senes gadane majelis niki. Lah niki lho wong sembrono ora wedi kualat nggih. Yang punya majelis ada lampunya. Lah iya, golek ana.
niki senes gadane majelis nggih. Sekali lagi kalau ada komplong ngeten iki senes gadane majelis. Ini dimanfaatkan oknum ini. Kalau dari majelis terus bukan kok berarti majelis sing ngubengne komplong pengen njaluki duite jamaah mboten. Itu dulu karena banyaknya request dari jamaah. Kula pengen nderek nyengkuyung keberlangsungane pengaosan. Kula pengen entuk barokah jamaah. Akhirnya enek sing tinggi kamar mandi, tinggi nopo, bayar listrik, ngoten niku. Jadi ngapunten nggih, saya ulangi nggih. Ketika ada komplong, nah, yang ditampani, plek lah. Nah. Jadi komplonge majelis niku ngeten iki. Ngeten iki terus enek lampune. Lip empan terus. Kok enek komplong ngeten iki ilegal. Iki ilegal iki. Nggih. Niki wau ditemukan ada komplong seperti ini. Ini bukan komplongnya majelis. Terus biar nanti nggak ada framing, wah berarti majelis ini ngubeng nih komplong. Sing ahli riyen kula mboten pengen ngubeng nih. Kemudian para jamaah, Gus ngapunten. Kula niku ora iso jariyah, sedekah, wakaf, kaya Pak Niko sing puluhan juta, atusan juta. Mbok yo nek rutinan niku enten komplonge majelis, kula niku mungkin nek mari panen kacang, raketang 2000, 5000, gen iso melok jariyah, melok sedekah. Lah ketika terkumpul itu nanti untuk kemaslahatan majelis, nggih jeding, nggih maping, nggih apa. Akhire jeding niku digunakne jamaah engko ning tanah hibai majelis mriko nggih bangun dan sebagainya ngoten niku. Paham nggih? Jadi sama sekali komplong keliling itu bukan keinginan panitia ST wong ST ki ora enek panitiane atau keinginan kula mboten. Tapi karena request. Lho Gus, enten rekening majelis barang niku damel napa? Enten QRIS niku permintaan jamaah luar negeri riyen nyuwun. Gus, kula niku biasane ndelok live. Kula niku pengen nderek nyumbang sedekah. Akhirnya digekne rekening. Jadi bagi yang bukan jamaah mengke ora usah tersinggung barno dikira majelis golek duit. Wis tenang, pokoke jenengan ora usah nyumbang ngono nek ketarane kaboten ngoten mawon. Dige santai ngoten nggih. Niki wau tawi bahaya niki, oknum niki. Sudah 2 kali ini. Nah, niki nek enek uang memanfaatkan ngeten niki bahaya rawat dikualat apa piye? Jadi riyen sudah 2 kali ini enten komplong ilegal ngeten niki. Nggih. Mengke dititeni komplonge majelis ngoten nika. Nah, ngeten niki. Nah. Dan itu yang ngitung langsung tim satgas dan sebagainya, seksine tiang kathah. Pun. Ngoten nggih? Ah, kuwi bahaya kuwi. Beh, mesakne no ya. Jawi nek ditluwateni ya lumayan. Dong, lho nyuwun sewu. Kula niku mboten sok suci, mboten sok piye nggih. Teng amplop niku kan biasane mesti ada tulisan to. Almarhum Pak Sopo. Almarhum Pak Sopo. Nek ra ngono untuk pondok, untuk madrasah. Kula sepeser rawani jiko. Mulane kula kerep muni kalih panjenengan kok ya ora enek ya tulisane untuk Gus Ikdam. Krana niki halaluhu hisabun. Perkara halal ritek niki bakal ya dihisab. Nek amanahe kuwi mang nek almarhum ngoten niku Jawa kula sak liyane tak Fatihai engko ya tak templekne ning bangunan ning apa sing dingge santri apa jamaah ngoten. Gus Ikdam, lah Gus Ikdam kok ketarane kendaraane akeh. Kuwi nek engkei jamaah enek sing urung tahu kula tuku kendaraan. Saestu mboten ngapusi jujur. Lah jenengan kadang bangun sing bondone jenengan dhewe utawa tuku tanah jenengan dhewe.
Ya niku mboten pas ngeten iki. Nek oleh ning dibisarohi wong apa piye ngoten niku. Tapi ketika ada orang kok amanah nggih bangun, nggih pondok, ya tak seleh pondok. Lah mengke nglebokne niku mboten Gusti kitab dhewe. Kula biasane ngejak santri. Dadi enek buku tulisane pondok. Sampai cacahe kadang nek ra kuat ngono imane ngono ngeten iki mboten pareng Gus jenengan mendetitik mawon ya oleh ning gelemen wis ngene iki ning donya awake dhewe kadang ya nek masalah ngene sok ning akhirat bermasalah ya gelemen nggih to ora sepiro ngoten lah apa maneh atas nama infak majelis mari kuwi dingge pribadi bahaya nggih ngantos sampai bunyai nalikane dititipi tiyang niku mesti matur kalih kula. Le iki mang dingge awakmu. Le iki mang dingge pondok. Ngoten. Pondok ya pondok kula. Mboten saged. Karena nek pondok engko ditemplekne ning tanah wakaf ning apa ngoten niku. Ngoten. Pun paham nggih? Nggih, aja memanfaatkan majelis ngantos-ngantos. Semua dijaga keimanannya. Nggih, bahaya. Engko daripada nglaknati ning urip rekoso kabeh malan. Pun ya, selak dalu gek dilanjutne. Terus suwun nggih, sedaya mawon. Enggak oleh nesu. Sabar.